Iqaala Ibrahimun. Giteng surat Ibrahim. Iqaala Ibrahimun alikane berkata sapa Ibrahimu Ibrahim. Rabbi do pangeran kula. Ij'al mugi dadiake panjenengan. Hadzal balata ing iki negoro, yakni negoro Mekkah. Aminan engkang aman. Dza amnin tegese ah, aman. Waqad aja balan teman-teman ngabolakek ngijabahi sinten Allah Allah doa-ahu eng nabi Ibrahim fajalahu mongkon dadi akeh Allah. Hu balat, ing negeri Mekah haraman ing tanah haram yani tanah sing dimulyakno. I Mekah iku tanah sing dimulyak, dimulyakno Mekah iku. penting saya Sing bar tau lunga Mekah mesti kangen nih. Nggih Pak nggih. Kangen mesti sing bar tau. Nggih sing bar tau ka? kangen wis dinas mari Pengen neh lagi tok omah pengen ronon neh jare. Dadi ibuku bereng bar tau kono iki wis tok omah iki wis kangen pengen ronon Tapi gak ono duwite. <laughs> kangen ngono. kangen nggih, merasakan, merasakan, ka? kangen. Dadi wong-wong termasuk sing wis tau-tau sing merasakan, sing merasakan ku kangen nggih. Ya. Nggih nggih tanggih rek nggih kangen nggih mulane wong-wong sing sugih-sugih tenan umrah-umroh wae muga kangen terus emang kan Mula kadang-kadang wong sing ngire umrah-umrah wae ngono kuwi dikekno tanggane dhewe di te tangga wis disangoni wis lomo wong biasa umrah biasane wis lo. wis lomo ra usah dikomentari sing komentar perkara ngire kan wong <laughs> cende kangen kok dike diceluk Allah neh kan Run -run masalah umrah bolak-balik pun sebenere gak masalah nah nek ana tanggane sing tanggung jawab terbesarnya e kerabate asline kan wonten meskipun tetangga juga mempunyai apa kewajiban membantu, membantu. Nah, mesti nek wong biasa umrah-umrah insyaallah wonge yo lomo kan ngono. komentar ku ya perkara ngiri umrah-umrah terus kan ngono. Mulane nah, umrah terus yo alhamdulillah nek sampean pengen yo ndonga pengen iso kaya wong kuwi kan ngoten nggih. Utowo ya Allah nek aku didekake aku kaya wong kuwi. Kan ngono. pun entuk ganjaran umrah sampean. Entuk ganjaran um, umrah. Aku cara didekake aku yo ngono kan misale ngono. Nek wong aku cara didekake aku yo ngono ngono. kan ngono iku ya sampean entuk ganja, ganjaran, muga niat iku wis diganjar kan. Hmm ngiri terusan. Nek ngire sampean ganjaran malah oleh dosa kan ngono. Ora <laughs> ganjaran malah oleh dosa. Mulane nek enek tanggane entuk nikmate sampean kudune malah mendoakan nggih utawa sampean yo ndek krentek aku kaya kaya kui, aku yo wepe berbuat ngono-ngono. Ojo kok sampean malah ngire. nek nek kula malah juyu seneng apa muga apa paling gak ya gak ngrepoti alhamdulillah awake dhek karep ngopeni awake dhewe kan masyarakat iki kan ngono masyarakat. Layuf saku Allah menyembadane nggih Nabi Ibrahim sehingga Mekah iku didadekno negeri sing ning kono negeri dimulyakno nggih. Gitu. La yusaku ora den ilekake den tumpahno fihi ing dalem negeri Mekah apa damu insanin nggih. Gitu. Darae menungso, gak dinggo perang Mekah iku. Mulane penaklukan kota Mekah wae saking istimane Mekah gak ono perang Pak nggih. Gitu. Saking istimane Mekah kalah sebelum berperang. Hanya dengan teori saja, hanya dengan gertakan. jadi nabi muhammad itu tidak pasukan, tidak memiliki apa-apa, tapi dia memikirkan pasukan itu tidak memiliki apa-apa, seperti itu. ceritanya ini, saya ingin membuka ceritanya ini, jadi, kafir yang berasal dari Mekah itu, kalah di sini saat mereka berperang, mereka berada di sana. jadi penaklukan kota Mekah tanpa mengalirkan darah itu, sangat mulia di Mekah. kenapa ini? ntek anu ne data ne paling. No datane paling nye bete nopo nopo kresa nye nye ntek paling ngo tiga iseng neng rekamah nye nga gelam ya nga ya. jajal yang jadi ning kono ning Mekah iku dikabulna Allah sampe dimulyanane gak gak dialirno darahe manung- so, perang gak keneh. Sampe jenenge penaklukan kota wae gak, gak ada perang, prange. Wala yutlamulan ora den dolimi negeri Mekah, sapa wae nang siji wala yusa Apa sayduhu nggih apa seitu buruane uh, burane negara me, Mekah wala yu talalan iku den kethok apa khalahu sukete negara me, Mekah oh, saking mulyane negara me, Mekah terus wajnu bani lan gaya. mugi ngeduhake panjenengan ing ingsun baid tegese ngeduhake panjenengan ing ingsun wabani lan ing anak turun ingsun Ana budha nggih saking nyembah sapa ingsun al asnama ing berholo berho, berholo. Ya tapi Ibrahim sing nutuke berholo sing apa iku sing bertauhid iku isek ndonga ya Allah aja ngantek kula ambek anak kula iku nyembah berholo. Ndonga isek tetepan. Yo kita aja ngantek kita, kita iku ninggalno sun, sunnah gaya. Kita aja berdoa aja ngantek kita, kita iku meninggalkan tau tauhid gaya. Aja merasa bebas ndi-ndise, si. muga atine wong iso balik, terserah Allah Subhanahu wa taala. Nek wong tledor iso wae di-diwalik. Ketika wong berpaling, ketika hati orang kuwi berpaling, Allah palingkan, kan ngono. Dadi berpaling nendi dipalingna ning dipaling kono, Allah Subhanahu wa taala. hati ati jangan berpa, berpaling. Muga nek berpaling dipalingna mesti mesisan ngono. Robbi tu pangeran kula innahunna sak temene berholo-berholo asna asnama tegese berholo, berholo iku adlal nange nye satna sapa berholo-berholo kathiron ing wong akeh minan nasi, saking menung menungsa dadi akeh menungsa iku sesasar perkara berholone berholo, berholo ya, semua ya segala sesuatu yang disembah selain Allah Subhanahu wa taala kuburan nek disembah ya dadi berholo berho. wit gedhe nek disembah ya dadi berjenenge berholo. berholo sendang nek disembah jenenge ya berholo Berholo nggih ngeten. Wong-wong sing tukane ndang sapa sing nyembah ndang so disembah mo. aku gak ngarani ndang iku tuh, Tuhan kan gak paham nggih sing jenenge nyembah iku piye gak paham masalahe ning kono nggih. Mikire nek nyembah liyane Allah ngarani liyane Allah tu Tuhan. Yo mboten. Oh kaya jaman kafir Quraisy berholo ndak dhek ngarani nek nah, berholo sing citane dhek nggih, Mbok. Nggih mboten kan wonten Lah tau zamanane tani nggih mboten malah sing gawe dhewe eh, berolo kabeh digawe saka roti kok malahan kok. Mulane gawe dhewe iku salah, Pak. Paham urung paham nggih. Dadi nek kira-kira wong-wong awam sing bantah, gitu, rungokno, rungokno, kajian terus ben pa, paham, ben paham ngene. Jurung bantah dhisik kan ngono nggih. Dadi aja rungok bantah dhisik, terus ben pa, paham, kan ngono dadi wajenub nggih lan mugi ngedoake panjenengan ingsun nggih baid tegese ngedoake panjenengan ingsun bani lan ing anak turun sun, anak buddha, nggih saking nyembah sapa ingsun alas nama ing berholo nggih yakni yo mau nek ne, nek awak dhewe yo berholone akeh ya misale sendhang ngono mangi nyembah ber berholo gaya. Robido pangeran kula innahunna satemene berholo-berholo aylasnama lho wis bari mang tegese uh, berholo-berholo iku adlalna nggih nyasarake sapa berholo ma kathiron ing wong akeh minanasi saking menung menungsa Ya yakni apa yakni bi ibadatihim kelawan Ibadahi. Ngibadahi ngibadai sapa menungsa nggih kathira wong akeh dari masyarakat ngibadai nggih la maring berho berholo mulane nek nek ngibadahi berhola misale nek kuburan ngibadahi kuburan maksude ya ndonga isine kubu kuburan nek sendang ndonga ya njaluk sing nunggu sen, sendang ya ni mbada medanyang ku jenenge iba, ibadah maksude ngono dadi sendang lah dadi bro berhola moga kok berhola iku patung sing bentuk wong tok ngono wonten mboten Faman mangga utawi sapane iku tabi Faman mangga utawi iku tabi a nggih. Lamun ana jopo ingsun ala tauhid ing ngatasih tauhid fa innahu mangga satemen niku mini termasuk golongan ingsun min ahli dini setengah sangking ahli agama ing ingsunyane wong sing anut e, anut anut agame nabi Ibrahim yakni agama tauhid itu termasuk, termasuk termasuk ahli agame nabi Ibrahim agama ni agama tauhid. Wa man utai sapa nang aso iku lamun duraka samane engsun fa sa temene sa fa inna sa panjenengan ya Allah iku gofu iku gofurur rahim ngedat kang akeh ngapura ngapurane ini wong wong berbuat maksiat Allah akeh ngapurane maksudnya maksiat ini berbuat syirik nah Allah akeh ngapurane iki lafatiki iki nggih lafat iki diucapno Nabi Ibrahim nggih ketika Nabi Ibrahim gung ngerti nek syirik iku gak diampu gak diampuni nah Jadi hadza utawi kilafat ini, yakni apa iku Allah Maha Pengampun ning gone dosa sirik menurut Nabi Ibrahim iku qabla ilmihi saat sadurunge weruh Nabi Ibrahim ngertine Nabi Ibrahim anahu satemene Allah taala iku la yafir nggih ora nyepuro sinten Allah taala asy syirken kesyirikan dadi dekne urung paham nek urung paham nek Allah pada saat itu Allah gak nyepuro dosa si sirike kan Robbana du pangeran kula ini saktemene ingsun niku askanto nggih manggonake sapa ingsun minduriati saking anak turunan ingsun ai ba diha tegesi sebagian anak turunan ingsun wa huwa utai sebagian anak turunan ingsun niku Ismaila nabi Ismail ma ummihi sertane ibuke nabi Isma. Ismail Ismail yaiku rupane sapa Hajar nggih dadi na, nabi Ibrahim ndelek Hajar ambek Ismail nenggone Mekkah kan bibateng ing dalem negoro wa ridizarin nggih sak liyane kang anduwene tanduran nang Mekah dalam kan gersang duwe anak ampe bojo ditinggal nang Mekah nggih gua negoro iku makata negoro Mekah inda baitikal muharrami nggih ing dalem nggih ing dalem omahe panjenengan al muharrami kang den mulyakake alhadhik kang ana kang ono iku qabla qabla tufa qabla tufani nggih ing sadurunge banjir bandang. Nek sak banjir bandang terusan dibangun karo Nabi Ibrahim niku. Ya sak durunge ketika Nabi Ibrahim ndelek sinten Ismail kecil Ismail kecil ambek ibu, ibuke ning gone Mekah. Robana doa pangeran kula liqi supaya nglakoni Sapa duriati, anak turunku asalate ing salat. Fajaal mongko dadi afidatan nggih. Ing pira-pira ati kuluban tekse pira-pira ati minan nasih manusa tahwa. Ing condhong sopo Sapa atine para manungsa mau nggih. Sebagiane manungsa mau tamelo tegese condhong. Apa kulub ati watakhin nulan asih opo uh, ati mau ilaahi maring duriati. Jadi, Wong sebagian manungsa yo condong ning uh, Mek nggone Mekkah ngoten nggih, sayang ning nggone Nabi Ibrahim. Qala bin Abbasin qala ngendi sinten Abbas, laqala ngucap sawi Ibrahim afidatan nasi ing ucapan afidatan nasi, seandainya Nabi Ibrahim ngucapno afidatan nasi, uga, afida, uga afidatan minan nasi nggih. Terus Ibnu Abbas lahanat nggih, mongko teman-teman condong ilaahi maring Mekkah. Yani budal haji sopo farosu wong Paris warumu lan wong Rom wan nasulan menungso kulohum yusakabeane kabeh kangen Mekkah mek sawun pama diucapna apa afidatan nas terus Ibnu Abbas ngoten nah, Nabi Ibrahim muni apa afidatan minan nas yani ta'id sebagian nggih sebagian, sebagian saking menung menungso Mulane wong sing bar ka kono rata-rata kangen men meneh nggih kangen budal ronenge Wangen kangen, kangen. Lagi teko wis kangen pengen. rawan menah kanana. Darwarjukhum nggih, mugi paring rezeki panjenengan minatra matur sang pira-pira buah-buahan la alahum supaya ana sapa duriati. anak turun ingsun iku yaskuruna bersyukur sapa anak turun ing ingsun. Dadi mulane nang Mekkah meskipun nggone gersang iku buah-buahan akeh nganti saiki ya iku termasuk dikabulnone doane Nabi Ibrahim. Nang kono malah anyir-anyir ben nang kadang nang pasar kene alam-alam nang seger-seger terus yeah. Pak Seger-seger. Apel. Lha nggih. Ya, yes. Iku <indik> ja, Nga, <indik> termasuk dikabulnone doane Nabi Ibrahim. Robbana do pengiran kula inaka sami sira iku ta'lamo ta sinten panjenengan ma ing perkara taufik kang nyamarake sinten ingsun nggih nusiru tegese nyamarake sinten ingsun wamalan ing perkara tulen kang ngedengake sapa ingsun nggih wama wamayah wama falan ora apa iku samar Allah ing atase Allah min saen saking swijiji fil ardi kang tetep ing bumi wala fis samaelan ora samar kang tetep ing dalem langit dadi Allah gak samar ge. Ya ni Allahiku Maha ngerti sing ning langit gak Allah alladhi yukur paniddat wa haba nggih Kang. Paring sinten, alladiyo, sun, sinten Allah dhi ing ingsun. Alal kibari nggih ing atase sertane bangete tuwa ing atase Allah mambriku terosiro Padahal dalam keadaan wis tua Ismaila eng anak Nabi Isma Ismail. Jadi di wis tua mungkin Allah nunjukno kekuasaannya ketika wis tua Ison dua anak Nabi Isma Ismail. Bareng dia anak di kongkong ninggal neng Mekah senggoni tempatnya ger gersang ditinggal keadaan tempat gersang. Iku nega tawakal tingkat tinggi buat ngarah sanggup nih ku. Oh kita ninggal anak nih pondok lah pak. Iku masuk warasannya hati Nggih. Kula ninggal anak umur 5 taun ning pondok ya Allah, muleh nangis. Cara muga gak perkara pengin anak iku ngerti ilmu, iku wis gak arah ditinggal. Nggih, ditunggui wae nggih mak. Kan <laughs> wonten. Nggih, rasane iku ngantek saiki anak sing kedua kula telepon pondok nggih tesih ngoten kok, ba. Padahal ning pondok wis ana londre, mangan wis dicawisi, nek lara wis diperiksakno. urang piene. Nek ditinggal ning gone ora-ora gampangane. Sing gak ono paka, Nabi Ibrahim taukite tingkat tinggi, tauhid kita kalah kadang kaya kita iku, mulane kita iki harus bertauhid apa memurnikan tauhid semurni-murninya kaya malam juga, kayo, juga bergantung ning anak fereng iki, ngurmati anak tenanan nek ndek anak mbeng-mbeng dirumat anak. Ngono perlu anak anak pasti deke anak iku apa?

sampai harus menerima misalnya sing gak dianak ngantet harus terima artinya apa nek sampean trimo ikhlas ridho takdir Allah Subhanahu wa taala sampean gak anak bisa jadi Allah mempunyai nggih apa iku tujuan lain ini apa sampean iso wae digawe nek wis ikhlas ridho digawe tuwa gak lara nemen lara katesan sedina rong dina meninggalkan gak usah ditirumatan kan enak juga Lalu nek sampean nangen nek aku gak anak, piye sampean sing rumat sapa akhire ditakdir duwe anak terus ternyata sampean terus ditakdir piye ditakdir piye tidak ada tua loro bertahun-tahun, merumah bayang, apa sampean gak malah nelongso? Gini betul. Nelongso, lah repot. Tahu kita udah neng kono, neng tahu kita kuat, insya Allah, insya Allah Allah pun rencana yang lebih baik untuk kita. Jadi sampean misalnya tiga ganti anak, itu lebih baiknya ganti anak. Neng kau ini misalnya jodohnya misalnya tiga jodoh, ya api aja jodoh kuwi kan kono. Ya sabar, berdoa mahai kan kono, kan kono memang kono. Jadi semua yang terjadi neng kono kita itu yang terbaik untuk kita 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 ikhlaskan kita ikhlaskan kita tata tauhid kita dengan ku, kuat ya. tahu kita iso mur, mur, bergantung dengan A, anak anak yang penting di rumah itu jadi amal jari jari ya. sampai misalnya sampai pondok nora pondok lah ngaji no yang penting iso ngaji jadi anak soleh ya mengko gak harus mondok ya kau aku mang tak kau mondok nindi nih mau ini, nanti, nanti, nanti. gitu enggih enggih jangan kan kulo jangan kulo Ustaz hakim eh tiada nih gak ganti guru padahal orang orang ceritanya mau kita ganti guru nih nih guru kulo nih kok ada guru ini dari orang NU punya mereka kulo latar belakangnya orang NU dari orang Muhammadiyah juga punya terus dari orang Salafi juga bu punya ya ini murite sinten Ustadz Khaliful ha jadi gak berguru jadi jadi memang uang nih wes kadung ngiri uang nih kadung hasad itu biasanya ngotan jangankan kulo jangankan Ustadz Hakim saya Albani mawon dikatakan buatan ada guru, nggak mungkin tiang buatan kita guru, buatan mungkin menaik ada sekolah dua ijazah, gitu ya. Saya Albani kan yang ijazah sekolah neng gini, kono kan kono. Nggak mungkin orang nggak punya guru itu nggak mu, nggak mungkin. Hmm, gitu. Biasa ngonten aku biasa. Biasa mawon, gitu. Nah, tuh nanti mengalih kemocong, gitu. Gitu, bisa pebar gitu aja, Jadi apa Nabi Ibrahim dikei dikei iya Allah nggih, dikei iya Allah ketika wis menjelang tua Nabi dikei putra Nabi Ismail. Wulida din lahirake sapa Ismail? Nggih Nabi Ismail. Lahu iku kedua Nabi Ibrahim tisun utawi nggih sa songo wa tisuna lan 90 apane sanatan taune. Jadi umur 99 tahun Nabi Ibrahim dhe anak Nabi Isma Ismail. 90 tahun Pak. Jenengan umure pinten Pak? Kilo, Pai, kilo. 69, 69. <laughs> iki lho, iki lho. 19. Hah? 19. Tu iki pinten pon sak niki? 40. 40. Jenenge 40. Oh, 40. <laughs> Nam, 64. 64, 64. 64 itu, Allah isek memungkinkan sampean gedhe anak kan ngoten. Cara mono? <laughs> <laughs> kan ngoten. Iku bentuk pun fayakune Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong nek wis tuwi lah, termasuk penelitian dokter nggih. Wong wis tuwi lah iku isek kemungkinan iso punya anak nek

Mengenangiku tu i, mandungo terus pokok emang dungo terus, ngurung di yang dungo terus, ngurung di anak yang dungo terus, nah. dungo mawon, maka apa ketika sampean dungo, yong rong anak, dungo pengen, dungo, pengen dungo, tetap tetep ketika pun wong dungo terus, sampean oleh ganjaran ta, terus, yong dungo ikuis ganjar karo Allah subhanahu, wa taala ibadah Allah subhanahu, wa taala karu, rugi, cowok dungo, hono duwe yo Kau nontain dong, aku. Jadi Nabi Ismail dikai anak, gitu. Dikai anak, gitu. Dikai eh, Nabi Ismail. Nabi Ibrahim dikai anak, gitu. Dikai putra Nabi Ismail. Iku umur sangat puluh songo. Wa ishaku, wa ishaku lan diparingi, gitu. Si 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 si. Oh, wa ishaku. Wa ishaku lan diparingi. Putra Nabi Ishak, gitu. Wulidah dan lahirake. Uh, sopo Nabi Ishak mau walahu lan iku kedua Nabi Ibrahim miatun utai satu waisna nata lan rolas apane sanatan tahunnya dikei putra Nabi Ishak umur satu rolas ta tahun sing Nabi Ishak kok melahirkan tok Nabi Yakub, tok Nabi Yu, Yusuf sing Nabi Ismail tok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tok Nabi sing Nabi Ishak untuk Nabi Yusuf tok, tok Yahuda berengu dulur Nabi Yusuf Yahuda sing sing diarani wong Yahudi wereng niku. Nah, iku dadi wong-wong Yahudi, sing asli Yahudi iku isek isek misanan-minduan karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. jalur songko Nabi Isa mek jalur songko Nabi Isma Ismail. Mulane, mulane meskipun Rasulullah dari apa iku suku Qureish, suku Qureish ternyata tok Nabi Ismail, muga Nabi apa wong-wong Bani Israel iku kudune nabi iku songko keturunan na nabi ya ternyata setelah diurut nabi Muhammad juga keturunan nabi tok padha bae padha mek de tok nabi Ibrahim kan ono ki biyen gak trimo kan nabi ya nabi nabi mate gak trimo wong Bani Israil kudu kudune turunan na, eh, nabi ku ya na, nabi ternyata dadakan turunan e juga turunan na, nabi yakni podo padha tok nabi Ibro Ibrahim, Ibrahim. tapi songko jalur nabi Isma Ismail <laughs> in narobi nggih sak Temen-temen mendengar do'a, yakni mengabulkan do'a. Dadi di do'ane yani do'a njaluk putrae dikabulno nih, pu, oleh bonus Nabi Ishak, njaluke dikparingi di, di, Nabi Ismail terus isek diparingi Nabi Is, Nabi Ishaq, <tuh, nyalukimu>